mantap guys. Piye rasane, Dek? Rasane piye? Manis. Mantap. Tak kecut. Piye nek mantap? Jempolnya piye? Ayo bakar jagung. Mbok poteli ngono ae. Ayo Mbak No janganane. Dibuat, Bro. Iko lho gosong. Iku ya tok jero ya, Pit. Bejang kok perang tok jero. Iki jagungnya kayak guys bocil. Yang pasar. Ya, di pasar, Mbak. Pelan bener, guys. Nah, guyu gak apa-apa. Ini gak apa-apa. Modern kok kan guyu. Super ya lah guyu. Wes, papa, papa. Iki apa, Mas? Ajudan kaya. Iki Mas semangka. Ya telu. Ya mau telu ae, Mak. Mang telu do kabeh. Apa? Iki jaluk Mak dah, Maul. Piro iki? 7.000. Ih, sak kendi, guys. Kancen larang. Iki tangan ana prakanca iki nuku. Iki lho Mak ojol terah. 7.000 guys. Aku mbok yo dikalan iki. Pekelan menir wae guys, dikalan. Duwe. Jagung wis sono. Yo. Mbak, tiran bayem kan ana jagung. Ini tega 7.000 kabeh. Rasa-rasan kuwi. 7.000 kabeh. Malah aku wis tuku mangok iwak kok. Tak sing gek mangan aku. Marah masak kan dulu. Di pecik ora kocekan tak mesti tak. Ya aku ya. Ya. Ambil. Dit. Ambil. Gak oleh ada. Njuk iki cilik. Gak oleh. Piye rasane ya? Manis. Kayung. Wis atas ra, Bit. Wis atas ra. Ketumplek. Sorry, Cek. Ting. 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 Lagi ora? Manis. Kok nek ra digodakan tak gowo. Apa? Ora bakar kono. Ora bakar kono. Emang tak kon mek, nek biang no atuh marong. Ora digalang ora gek mangan ya. Kok jempute ana apane lho? Gak cukur wae. Kuning kayak kasih adik. Yo. Sama. Makanya ditekuti teh dah, enggak anu. Lho kok bisa. Anyire. Marung kangkon to anu. Wis. Ai mau ni. Mateng. Mateng sak weli. Oh, dudukan ini kok lho. Kuwi ora mateng to, sak sisae. Lho tapi juga nulis lho. Jagung ini an. Piye rasane? Mari cek mabiar ngono. Di sini kene mang buru ki. Tampakne kepiye?
Jangan lah. Iki jagung apa pademu? Perkasa. Wong jek sawil ngono urung mateng tenanan bareng kok. Duwe. Dibakar ngene ra kena ya. Enek kulite ngono kuwi. Godhog mana tanek. Iku kula gembrubyuken no. Buat tiru sapa? Tangki yang sini buat tinggi. Saya buat tiru sapa? Dawang dong jabe ana sing asrek ngene lho. Belum matang to ora. Omah ki oli-oli. Dibanting oli. Mboke ora, berarti ya bapake ya. Nek jare madam wis ta sae. Wong mbok elok. Iya, Pera ilok ngono kok. mbok elor ora tidur ora kondone. Gimana ya, Mek? Mandine kok diutelno gelem nek nyengit mbek wong. Lah nek kudu lalah mek nek Nang sampun mak. Lah ya wis ramblone ngono kok lho. Apa becik kene. kayak iku kayaknya habit kayune rubuh. Yo. Kayak kayu gedene kono lho. Kayu apa? Slendene nggo slende perang. Ya par bakarne par gue man. Sunduk ya apa? Alah, Mak. Alah kok, Bang. Alah, Mas, apa? Mek cutek. Ini ya aja sana. Tapane iki ya. Goleng-goleng kesene wae nanti ben. Kopong lagi no Putek ben marong. Ya murah ya lek 50.000 cilik. Panas, guys. Perang ra ketok. Alah. Lek gelem izin karo kubar kok jane iki gampang ditekok mlabat wis. Oh iya iya. Lempang ampit. Nah, ngene lho, Pit. Ora ngemeno lan nikmati ya. Panas, Kang. Kono lah, berarti kok kono bakare kok kono. Tapi baraku balik. Lah, semelendene rono. Panas lendenan sing ngono. Iki lho cutek mendhuwur anjine. Dia cutekku mang. Iki wong jaga susune ra tuku. Telenan, Pi. Ini telenan kayak pengiris apa? Itu aja. Ya ya sik to. Mari teh tipes kok. Wala. Bisa nepet ya sekarang. Bisa kurang. Badan lah. Iya. Rekam lo. Kurang. Muntah ngene. Wes Pit, mateng ki dari iki urung. Arek ngene nang. Ini iki. Kok, Dek? Kalau sudah. Tenan di, Cil.
Apa nih di? Ora panas to piye sih? Pasane gak bulet. Kurang mateng, Pit. Kurang kula sesawel. Sama semoga mek. Dari mateng kok. Iku anggere nek ayune urung mari cek makan yo. Cil. Dadah. Ya. Mama, aku bakar jagung. Oke. Urung mateng kuwi, engko nek mateng ya. Heeh. Ayo nih, Di.